Oh sing inunge wedang putih. Iya. Seger gorokane. Ya seger gorokan bakal wis ngwedang enggak. Iya bener. Ari aki ku semene ramen ya ditangi-tangi ya Nyai. Iya. Lali pisan ya maipen. Becik adik aku. Tiliki gayu. Allah. Wonge wis ana ning guri. Ndara depi krungu pasange. Ya bokat sampean ku semono ramene beli tangi-tangi. Lagi ngantuk sor pelem. Glawang-glawang. Ya kuah yang cari tangga batu. Ya endah tangga main dah ngerongok kena benengan Mene gak bapane kadane bari dodok ningser. Takdir bisa dipungkir, bisa dipungkir. Kembang putih ning kelungan Mas Udinok iput sing dijaluk sampun alis lawase Mamaing Andi Kang Kajidarto sing duwe prau kuning dhewe kang mirengaken saking pabian dhewe Kang Kajidarto Mama Wira Papa Wira sing duwe ganjene pantura dhewe Mama Turani Mama Sugeng dhewe pinaka saking Sida Mulya dhewe aja lali Bapak Kadus Bapak Damar Bapak RW Warjo wong duku sok Bapane Nuwun. sedurunge kula njaluk ampura ya bapane. Bokat wis nyinggung ning perasaane sampean. Bokat selama rumah tangga gawe salah karo sampean. Maklum tempate manusia, tempate salah kelawan dosa. Jaluk diampura bapane. Bareng-bareng ibune. Senajan mengkonon ya isun ora kudu bener bahae bok menawa anak gancelan lan unek-unek ning batine ibune. Ya omongaken karo wong lanang. Sebenarnya sih nyaiku lagi anak pikiran bapane. Tapi apa embu sing dipikirakan? Kadang-kadang nyai uga bingung dewek bapane. Bingung sing ora ketemu kelawan tungtung. Tapi tak rasa kakene beda pisan bapane. Sedina lorokin perasaan blenak bae nyaiku. Sok kadang-kadang bengong lamun
aja dianggap nyai iki lagi sewot atau sengit karo sampean. Cuman hanya sekedar lagi ngerasa kagum perasaan sing ana ning dadane nyai bapaknya. Wanci ing tengah dalu padang lantan kalipun 14 sasih ayu ing wayahe sedina orang enak mangan Mama Vino sawengi beli bisa turu duh bapak tasrun Mama Vino dewek ngaturakeun matur keso dadi apa sing dadi omongan ibune dadekaken perasaan dadi penasaran karo batine isun sing sehingga apa sing dadi tujuane si Reki orang ngerti. Iya bapaknya. Lah di saat buat ingsun sewise kloyongan yang rungu beja tambang rawat-rawat beja bakul kang sinambi warang bahwasane ning Galuh ning ujung kulon lagi pada geger ya perkarane mah ya tekrok-krok gelatat-gelatite geningan Anaknya kula Antrawulan maksudnya Trawulan ari kun kaitane apa hubungannya apa salah apa Antrawulane kuki isun dewek kaya orang ngerti hari masalah duh aduh Une sampai gawe bentrok mengkonon kuawi tepien. ya sira kelingan waktu semana orang nalika ingsun ngadopsi Antrawulan sing awit bayi sing awit wujuden bener netes dadi bayi sampai kengelan urusane sampai ya karuan wong ngopeni bocah darane beri kesiksa sampai sekian gede lawon-lawon susah payah. Mama Wira Papa Wira minangkane kang mirengaken aja lali baikan Kaji Darto Sulawesi tapi kayaknya orang nyangka temen konon kaki masa iya si Antrawulan gawe masalah masa iya si Antrawulan gawe ulah gawe ribut karo batur tak dilengakane bocah menengan kok bocah alim apa maning bocah wadon Ya pugu lagi digegerakan kumyambu ya kira-kiranya bukan tanah pihak sing seneng atau demen bukan karo anak isun bukan urusannya mah ya lamun iya Antrawulan gawe masalah sing maune gak sing maune ki nini ku ya anak seneng kurang seneng aki ngangkat anak Antrawulan ku wis karuan ora duwe anak ya wis aja anaknya aja ngangkat sampean mebengin dielingaken kelawan nyai ora gelem ki wong anak-anakku gede ning resikone tambah gede tambah biaya ki buktine durung karuan mulang terimane wis gawe geger gawe ribut kayak konon ku wong anak-anakku oh sida-sidane menciram ngajak tukar Ci dadine ku sampean sing tukaran ku nyai. ya greget sih karo bapane ku pen Ya toli ka sampean aku ilo kadung tina mungguri at kapapaku. maksudnya priwen pen Yaku Nora. petis manis pelentran pangeneng kacang anak pisan saut sapi sarang Mama Vino Papa Tasrun dewek Mamaku tawang sareng gede Mamaku rezeki sareng Kang Kaji Darto sing de prau kuning dewek sareng sing de ganjene pantura nok dede risti
sareng Kang Nurjaya Bos Martabak Pancawara sareng Mimi Refek Ding saking Taiwan Dewek Mama Wira Papa Wira sing duwe ganjene Pantura Kang Kaji Darto Eman-eman wong seduluran ora tega selawase Mamai Andi Mama Turani Mama Sugeng Sida Mulia Mas Udine Ya harapannya mah kita ku beli kayak konon ngadopsi anak pengen seneng uripe anak si urusi benjang tua. Ya tapi Kang gua apa ki? Bulannya sekian mah. Sekali diantar nabai pokok balik los. Pokok tanah sing pengen ya los, wong kene los. Pupuan ka antra bulan. Sudah sengit. Beri sayang ngomong kayak kononku. Ya ari sayang mas sayang ke. Singaran wong anak-anak kabeh galaka. Sing tegaku. Tapi bakal anaknya kayak konon, beli kena diwarai, beli bener. Kang gua apa? Mamai Ngandi Mas Udin